Jangan lupa hirupkan lor. Jenenge nagone apa? Mas. Kok dine? Diameter berapa, Mas? 45. Diameter 45. Panjangnya piro kowe panjange? Panjang kurang lebih 55 meter, Mas. 55 meter. Iya. Nek kepalane diameter piro, Mas? Sama 45. Oh, 45. Iki. Nagone apa jenenge iki? Jenenge apa iku? Sasuke. Wah, sungguhnya nengi kerong lur, waduh ini. Ini kita, Mas. Oh, bangun. Sampai.